wayah sore, ana ning lapangan, akeh kewan padha mangan suket. Salah sijine ana wedhus karo jaran. Nalika wedhus lagi enak-enake mangan, jaran marani wedhus. Wedhus wedi arep mlayu, nanging wis dicegat jaran. Jaran takok marang wedhus. "Dus, gini ya para kewan kok padha ngadohi aku?" Jawab wedhus. "Kowe pengen retiran, gini ya para kewan padha ngedohi kowe." Jaran, "Iya Dus, padahal awakku yo gedhe, dhuwur, gagah. Kok ora gelem kekancan mbek aku?" Jawab wedhus, "Nah iku loran, omonganmu mau kuwi sing ndadekno awakmu sombong. Makane iku kowe diadohi kewan-kewan liyane. Kowe pancen gedhe, dhuwur, gagah. Nanging kabeh iku aja disombongke ran. Gak ana gunane, malah rugi ring awakmu dhewe." Nasihate wedhus. Jawab jaran, "Ngono ya Dus. Suwun Dus, wis nyadarake aku janji ora bakal ngono maneh. Terus aku kudu piye iki Dus?" Wedhus, "Wis kono awakmu njaluk ngapura ring kewan-kewan liyane." Jaran banjur marani kewan-kewan liyane sing lagi padha mangan. Jaran banjur njaluk ngapura. Jaran ngerasa bersalah amarga wis sombong. Kewan-kewan liyane padha maafno jaran sing sombong kuwi. Nanging ana syarate, jaran ora oleh sombong maneh. Saiki jaran wis duwe kanca akeh, ora ana sing ngadohi jaran maneh.